Eh, Pak. Kok syuting? Syuting no. Yo apa terus? Yo telepon apa? Teleponnya utup. Oke. Terima kasih, Pak ya. Wow. Mase, ulung mase. Oke lor, makanya lor, nah gila tukang si pengalaman lor, Joko yang canggih. Lah, yang canggih, wesh. Si pengalaman lor, gila tukang. Bil gampang. Menunggu angel lor. Angel lor menunggu. Awas, tangannya kecepet lor ya. Ayuh, mano. Lah, ngono lo kena. Ngono lo kena. Ditekno Mas e, ditekno abot barang berat Mas e. Lah dalah. Wes, kono. Iki sing ndaplang dhisik karo sing ndaplang sitok kuwi Mas e ya. Bisa uleng Mas e, nyepoti kuda-kuda saya uleng. Wes. Wes cepat. Urung. Lah dalah ngono. Kang dawa Mas. Ngamuk-ngamuk Mas. Ngamuk. Lho, wes cepet lho. Cepet. Cepat aja, cepetan wes, cepetan. Lho, cepet. Wes saiki baute Mas. Baute ga dipasang. Ngono. Kan ya angel warna-warnanya angel ya nakle lah isi nakle sila isi itu ini ya malah jaran-jaranan yang kono ini ya maksudnya ya salah yo. Barang abad mas ya barang abad wajah pinang nih nanti sogro mas ya sogro. Waduh. Disogro Mas e, diwarahi ora gelem digawe lho. Oh, ngono kuwi dadine. Awas. Ayo. Ora kene Mas e. Kalem Mas e, kalem. Terus. Terus Mas e. Iya, kenapa cepat? Kalem pak ceng, kalem pak ceng, barang berat pak ceng, barang berat pak ceng. Yo, ceng ini piye mas ceng pola itu lo, pengen raw. Ayo. Iya menang bola itu. Bisa lagi. Bisa gak? Ya bisa lah. Belar akan kawat aja. Kalem Mas E. Pengen rohong iki lau. Carane piye pengen rohong iki lau. Nan. Kuda-kuda iki barang abot le. Angang meter lagi. Ini hati-hati yo. Ciloko. Jangan sampai ciloko pokoknya. Bisa apa rata kok ukrang? Bukan kenceng tuh. Wah, bocah kok. Nanti kenceng nih. Wah. Perhatian lah, gulek tukang sing genah lo, coba lagi lo. Kadang belas. Apa nih? Kasih hiti. Karate le. Kasih pelumas. Karat. Ya, mau carane.